lur. Sepil alamat mie ayam. Klik gas lur. Wes langsung budal. Iki tepatnya ndek mie ayam Putra Solo cabang sing ndek jadi tengah Selopuro. Weh akeh men sing penasaran to. Ancane ndek kene mie ayame jan menggoda. Ndek kene iki enggak cuma nyepakne mie ayam tok, tapi juga enek baksone lur. Gawe hargane iso kok delok iki ndek papan menune. Wes gak kesuwen langsung pesen mie ayame. Karo imbuh pangsit gorengnya sak mengkok. Gak marem ya imbuh pangsit ya. Gak lali dikei KSS kecap saus sambel. Aduk-aduk. Jan andalan wis mie ayam dik kene. Seleraku pol. Mine bentuknya rada cilik kayak rada keriting. Tekstur emine kenyel. Payah masuk wis pokoke. Duwe ciri khas dhewe ngono lho rasa bumbune. Apa tuh? Telap-telap. Gak tau waleh lho karo mie ayam dik kene. Ayamnya juga lumayan akeh lah yang kei. Puas wes karo mie ayam dik Putra Solo iki. Cek kurang warak aku imbuh tuku baksone lur. Njajal kuah beninge sik. Payah, seweger kuahe lur. Tapi panggah marem lek dikei KSS ya, kecap saus sambel. Wih, bihune lek ngekei lumayan akeh lur. Tahune iki tipikal sing enek isiane kenyil-kenyil, enak. Pentol baksone juga maknyus. Teksture iki enggak kempuken, kenyile pas. Auto telap-telap. Mangan mie ayam sak porsi karo bakso sak porsi kok ya wis wareg yo. Ya wis lur, mantep pol.